Kok nggur cat-catan tok. Mulai. Dosa iki rasah nanggung. Mbok sisan turu bareng ngono lho. Dadi genah kene nek asile. Metan go, Pak. Isih tanggal 6 kok wis sambat duit. Duit wingi sing tak kei apa wis entek, aku tak takon. Kowe rasa takon ya, dilak-diluk takon. Lawon takon kok ora oleh. Ora usah takon. Lek bulan-bulan ngene iki, lek tahun-tahun ngene iki los, dol, slong. Duit pira-pira bablas. Hah? Ora jajal ngomong mbok nggo ngopo wae. BCN sairang-irang, pendaftaran, sekolah, listrik melung-melung kayak maling kena pentung. Hah? Ambune gas bareng pisan, mobal-mobal kayak ning jero suwal. Hah? Urung Brambang, Lombok kabeh mundak, uyah barang melok mundak. Pajak, bensin, listrik kabeh mundak. Sing mudhun nek ngene iki grok terus wal tok. Hah? Iso mangan karo anak sekolah wis alhamdulillah. Lah wong jenenge takon ya apa salahe? Ora usah kathek kowe ketakon, esuk surawan bengi ra mari-mari. Lah wong ya pengen ro sak tenane piye kok. Ngalai jubir presiden. Ya wong wedok ya piye carane boros-boros. Diarani boros ya bah. Terane ya apa larang ngising nang omahe dhewe mbayar awake dhewe ngising nguyuh mari ngono ngiler nang omahe dhewe. Cewek resik apa ora bayar nang omahe dhewe. Paham apa ora kowe? Rumangsane kok padane MBG. MBG ke mangan beadok gratis. Kae yo bayar duitmu. Lek golek keringet, lek golek duit kae keringet sampe metu teko silit-silit. Paham? Ora. Direwangi nyambut gawe ngantek sempake lho kebloh. Malah kalah karo wong sing ora nganggo sempak. Trayu delogok jaran. Sampai nek nesu niki ketok ayu lho. Apa nek mesem piyu jan ayune pol. Umpama gedang ora tak onceki kok tak pangan sak kulite. Antiku semeripit lek dipuji-puji ngene iki. Jan. Sawan iki mbok ndang tangi. Mosok tangi kok disian sengenge. Sengenge jedose rezekine balik nang asalen neh. Megawe kaya 30.000 kok ya ora roh anak telu duit jajan nek 5.000 anak telu piro karek 15.000 memang cukup. Karo blonjoan apa mundak lengo mundak beras mundak ndok mundak iwak mundak sembarang mundak. Brambang mundak. Oh. Megawe ora diwongi wong wedok. Lah. Ngono kok ya anak pengrabeni. Anjay.